Aku gak lucu belas, Cuk. Lah, Ya, udah sampai ya. Wis masih ya kayak ngono kok. nah, mari pemana anggar ngomong terus. Semua ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepangaken nami kula Muhammad Dafa Alek Jibril. Aku ini Madang saking kelas kali ulas kali. Nomor absen 23. Biasanya aku diceluk Dafa. Jenengku nak Jibril tapi aku malaikat lah kayak gitu. Jadi aku kate cerita pas mari kan poso sih ya. Terus kan dari kanca kayak asu lah kan pas poso. Bayang rek ceket. Dino pertama poso Ramadan. Aku sik tas tangi mari sahur jam 10 lah. Wis di WA kok dino biasa niku gak koyo poso. Ayo golek sarapan matane picek. Jam 10 jan wis golek sarapan. Wong buka ya mari maghrib. Aku sebagai hamba Allah yang bilangan yo. Yo, sampai taat lah. Tak tolak rek. Aku ngomong, gak ada duit, gak tinggal di rumah nih. Gue jadi ngomong keloro kan. Pertama, saya ganti rek. Dino keloro. Ganti aku WA. Itu jujur rek gak betah. Aku gak sahur, tangi kawanan. Ya kita anggap kuat-kuat aja. Kuat, tapi awannya main gono saka pecah. Iya, ngono lah. Jadi aku lak poso tak akoni gak tau jangkep. Jadi cara poso kan saulan 30 dina ya. Lak wong apik kan wong putih. Lak wong gak tau poso wong ireng kan. Buso tok gak tau poso. Aku tak kena gini rek. 15 poso, 15 gak. Jadi putih dicampur ireng, abu-abu. Tapi wong abu-abu. Jadi yo mbok ya dosa. Tak pikir pahala mbek dosane imbang dadi 15. Tapi aku nyawer. Kangen aku nyawer. Terus enek maneh hal sing gak enak lah kok poso ya enak sih. Patrol. Aku terus iki patrol iki apa? Tak wong Badang iki unik-unik rek wong iki. Biasane lah patrol nggo jidor, klontongan, kontek-kontek, wong Badang nggih mercon. Jadi lah wong Badang tak membuka sahur nggih mercon. Ro mercon raja kera sing biyen 2,5 menit bawah terus. Iku. Tapi kan wong sahur sing nggarai. Biasane disumet sing wong duwe bayi. Tau rek nek Badang. Amur dalan pinggire sate. Omah nek ngarepe nek roda kehidupan. Iku tau disumeti rek. Merton. Duh, kaudi. Terus doa wong metu. Mlayu rek. Dapak mlayu mek nyeneni. Cuk, lawan tuh bonggol. Nah, aku niku posisi arek akeh. Nggo klekekan sahur-sahur. Lah kok nek kancaku siji. Dapat deh. Tepak wong yang mlayu aku ya mlayu ya. Aku mlayu ngulon. Wonge takok. Sopo sing nyempet mercon jare? Didodeng aku. Ayo ono Pak arek disawat matu aku lho. Aduh gawat deh. Tak ingati ya. Strek. Nek tak ingati. Wonge nyekel aku. Kalau aku nyempet, untung aku kentongan. Aku gak nyempet aku kentongan ya. Terus jujur aku gak ngerti ngomong apa. Ngerepoti tugasnya jangan baik pak. Wangkel aku. Terus aku apa cerita apa mani? Masku, oh iya. Tak pikir masku ya ya taat lah, arek mau nang jujur. Tepak ya pas poso. Mari Jumatan. Aku Jumatan bareng areke. Mulai tak kira langsung nang omah, mampir situ sebentar. Jare areke
PR ya gak tau poso sih, ya seneng kaget hari mau. Terus aku ada cerita apa mana ya? Tak pikir sih, memang. Nah, ngomong-ngomong tentang masku ini, aku tahu pinter kok pantai. Pantai Ratu Kidul, Nyi Roro Kidul. Nah, pantai itu aku perjalanan iku liburan kantornya mamaku. Jadi pas iku mamaku gak elok, jadi dikandani karena sini wongi papat sih. Tapi sing budal mek telu. Aku, mbakku, mbek masku. Nah, pas ku ya biasanya nak pantai sih ya seneng-seneng. Iki masku jujur ngide rek. Jadi kamu kita kalau mari kena ombak terus ombak itu mulai tak gasing dulu sih ya. Ya iku. Aku diron dodok ini ya. Dodok. Nek baca tangane masku madhep rono. Mek ngenteni ombak temenan ombak kena bleng. Gasku ngelut tangane merujut kene. Mari ketir. Iku ya jujur hoki sih. Kene watu karang tebing nang ngene nek cilik. Tuh mau ngeting-ting aku. Mas kuwi mek Mas ngene tok. Meneng ngono. Aku akhirnya nek siji sing kadang. Wong nyewakno TV. Mlawae dibadak aku. Awakku beret kabeh nek karang lambi suwek-suwek. Masku mlawae nek aku mangan bae. Kok arek di seneni wae. Ditinggal dari arek wedi ngomong makan. Wedi ngomong utawa diadeke mati jane. Sekian, sakmono tok ya. Sekian. Aku Dava. Assalamualaikum. Terima kasih. Coba terus. Oke ya. Kau respect. Kayak